Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Qala Allah ta'ala ngendikane Allah ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasyiris sabirina alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika 'alaihim shalawatun mir rabbihim wa rahmatan wa ulaika humul muhtadun. Artine dimaknani abasyiril sabirina lan bebungao sira kabeh sabirina ing wong kang padha sabar-sabar kabeh. Rupane alladzina wong akeh ida sobatkum nalikane mekenane ing alladzina musibatun nampa musibah bilahi qalu mongko padha ngucap sapa alladzina mau ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di Allah dhewe perintah ing gone Kanjeng Nabi kon bebungah kawula-kawulane sing sabar-sabar. Nek cirine kawulane sing sabar iku kepiye? Ya kuwi wong-wong sing nalikane entuk musibah, entuk kesusahan, entuk ujian, mereka niku maca tarjih utawa di dalam hatinya itu akeh baline ning nggone Gusti Allah ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awak dhewe iku nggone Allah. Jasate awak dhewe, uripe awak dhewe iku nggone ana wa inna ilaihi raji'un. Lan maring Allah pula, maring Allah uga awak dhewe bakal bali. Dadi wong rumangsa ora duwe iki nggone Gusti Allah, awak dhewe menjalani dititipi disilai jasad iki, disilai ati iki, disilai raga iki. Disilian. Nek wis silian iku ape dijaluk sing nilai ya kudune kan ora kudu susah nemen-nemen. Ulaika 'alaihim sholawatun mir rabbihim. Ulaika ta mengkono-mengkono wong-wong akeh sing gelem sabar mau iku 'alaihim iku ing atase ulaik sholawatun utawi pira-pira rahmat mir rabbihim saking pangerane ulaik mau. Wa rahmatan lan kewelasan. Wa ulaika lan ta mengkono-mengkono wong akeh mau hum ya ulaik al muhtaduna iku wong kang oleh pituduh kabeh. Jadi wong nek oleh pituduh gampang baline. Wong nek gelem sabar iku janjine Allah bakal dirahmati, bakal diwelasi. Nek sabar, nek ora sabar berarti keluar dari tuntuman iki. Wa ulaika humul muhtadun wis diwe rahmat, wis diwe kewelasan bareng gelem sabar neh mau diwe ditambah entuk pituduh. Al muhtadun dituduhno dalane. Kadang wong iku macem-macem mrene Gusti Allah pituduh. Kadang nganggur pirang-pirang tahun. Wong gelem sabar akhire diwehi dalan. Nek gelem sabar. Beda nek ora gelem sabar mungkin wis ngono terus akhire nganggur suwe-suwe malah kebuyaan lan liya-liyane. Nek gelem sabar kelakuane apik akeh baline ning Gusti Allah nyelaki digawe ngene pamane gawe nganggur pamane. Akeh baline ning ngene Gusti Allah insyaallah bakal entuk rahmat, bakal diwelasi entuk dalan dituduhno dalan. Kumbahas sing keluar jalur ya. Keluar jalur pembahasan iki intine wong sing entuk musibah, entuk kesusahan. Waroyna fi kitab Ibnu Sina, an Abi Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah kala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi rias tarjih. Becik maca tarjih sira Faile nungguri. Becik maca tarjih utawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sapa hadukum sapa salah sijine sira kabeh fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwi-wiji. Hatta fi
sijina alihi sehingga ing dalem serampate sandale ahad fa innaha mongko satemene sisina alihi mau iku minal masaibi iku setengah saking musibah. Dawuh Kanjeng Nabi mau kan ngendikane Gusti Allah iki diperkuat utawa ditambahi Kanjeng Nabi. Awak dhewe nek lagi entuk musibah sering-sering maksude ndang-ndang maca tarjih ya maksude akeh bali ring Gusti Allah. Walaupun iku mek sekedar sandale pedhot. Sandal pedhot maksudnya sesuatu kesusahan yang kecil lah ibaratnya. Iku tetep bali ring Gusti Allah, akeh baline ring Gusti Allah iku maca tarjih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi ojo ora maca tok, maksudnya ora maca lisane tok tapi hatine ya melu bali. Wak dhewe iku kagungane Allah. Urip ya mergo disendeni disilahi sifat Allah, sifat hayat. Disilahi jasad iki, disilahi ati iki. Nek wayahe dijaluk ya kudune nrimo. Wayahe diuji kudune ya nrimo. Dadi akeh baline innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Di dalam ucapan ya muni, di dalam hati ya bali ngono. Dadi uga ben ora kakean ngresulane. Uga kabeh iku wis dadi dalane sing kudu dijalani dilewati. Kulo asisi kubi kasrus sini al-mu'jamati kang den titik telu summa biaskani sini al-muhmalati wa wa tu suyurin na'li. Ya kuwi salah sijine taline sandal, maksudnya sing cedhot iku sandale, taline sandal. Allati tusad ila zamamiha. Kang ditaleni ila zamaling taline na'lun. Jadi walaupun sekedar sandale, taline sandal cedhot, ku tetep dikon eling ring Gusti Allah, bali ring Gusti Allah iku anjurane Kanjeng Nabi. Nek gelem ngono janjine Allah mau sing arep bakal dirahmati. Ulaika alaihim sholawatun min rabbihim. Diwehi rahmat Gusti Allah wa rahmatan lan rahmat diwelasi. Diwehi rahmat diwelasi karo Gusti Allah. Gelem ngono nah di ulaika umul muhtadun dituduhno dalan sing luwih apik. Jadi otomatis nek dituduhno dalan sing luwih apik berarti bakal diunggahno derajate gelem lakoni sabar mau. Begitu saja. Al-Fatihah.